kang anti-anti mung kamu bisa gawe tentrem atiku biyen ada janji tak ukeni ora bisa lali terkelingan jroning ati sak bodaeng bumi kadung koyo ngene saiki piye karepe malah mirangake manas pembukane kok bae dipomburine malah nganyelake amung pamujiku muga-muga hara ana rupeta sapungkure nggonmu lunga ora kondo-kondo sugeng sonten tamu undangan ingkang sampun rawuh sugeng mirsani ketoprak Wahyu Manggala. Alhamdulillah. Perdana sowan ning gone desa Purwo. Kok Purwo? Endi kene? Sak Purwodadi. Kok Purwodadi? Suradadi. Suradadi. Suradadi, Pak. Suradadi melu kayen nggih, Bu. Derek kayen. Alhamdulillah. Aku ora tau rene pisan malah bingung. Mosok bingung kowe mau. Aku metu selungkep. Selungkep Babas ngidul. Nganti ameh mentok terus ana wong bakul mang tak tutno ae. Wah, berarti kowe bejo. Kok bejo iku? Ijeh ketemu bakul ora usah takon. Bakul ape mulih? Lho, mbok tutno iki bakule wis arep mulih. Tak tutno lho kok menggo omah. Mas, ketoprake teng pundi? Lho teng mriko le, Pak. Suradadi. Lah niki slungkep jare. Oh, lah kowe iku ya ngono kok iso. Nek ya alhamdulillah iso tekan kene. Teko kene. Amin. Iki dina Wahyu Manggala ditimbali kalian Bapak sing kagungan kersa panjenenganipun Bapak Sopo? Hartono. Bapak Hartono iki nek ra kleru klebu perangkat desa nggih Bu nggih. Menjabat sebagai napa Bu? Bayan Bapak cilik Bayan. Bayan cilik aja Bu. Bapak Bayan. Mbak Lianggu. Menjabat sebagai perangkat desa. Iya, Mas Hartono iki perangkat desa Bayan cilik. Piyayine sing pundi ta? Pak, Mas aja mbok celuk Pak. Mas ijeh cilik kok. Berarti Mas Hartono. Mas Hartono. Wah, ya pancen jenenge menungso iki perbedaane enek kok Pak ya. Lah iya. Antara ijeh cilik nganti tumeka gedhe iki pancen beda-beda. Beda-beda. Iya nek kaya lanang sampean kan kondo aja undang Pak, undangan Mas mergo ijeh nom. Pancen cah lanang iki nek ijeh cilik, nek ijeh paling cilik kae iso diarani bocah. Engko nek wis saya gedhe meneh ya wis undangane beda. Kaya sidan ngene iki ya kena mbok arani bocah. Mergo ijeh cilik. Lah disunatke
Dek Sidan. Nek wis saya gedhe, undang-undangane wis ora bocah meneh. Lah Ning diundang emas. Mas, Mergo jek enom nom, diundang emas. Mas. Nek wis saya tuwa, iki ya wis beda neh undang-undangane. Undang-undangane Ora cung, ora emas ning bapak. Bapak. Mergo wis duwe bojo, biasane wis duweni anak. Iki diundang bapak. Engko nek wis saya gedhe neh kok montak-mantuk terus to, Pak? Kowe kok apa kenal wong kene? Oh gak kenal lah kowe nek omongan tak antuki ijo. Ijo, dak ngono ah. Nek wis saya gedhe meneh iso diundang simbah mergo wis tuwa, wis duwe putu. Ijo, lho mantuk mosok ngene. Nek wis saya tuwa meneh, wong lanang iku ana julukan sing paling tuwa. Julukane Ki. Ki. Ki iku mertandakno wong lanang sing paling tuwa. Pomo kaya panjenenganipun Mas Hartono. Mas Tono, Mas Har. Iki sok mben nek wis sepuh ya diundang Ki Hartono. Iya iya. Upama aku Mas Rokim, so nek aku wis sepuh, wis tuwa, ya diundang badhe tindak pundi Ki Rokim. Upama kowe Sendor jenengmu, Abah. Abah Sendor, ya diundang badhe tindak pundi Ki Sendor. Ki Sendor. Mergo wis paling tuwa diundang Ki. Iku nek wong lanang. Wong lanang. Nek wong wedok ya beda. Nek wong wedok, Nek wong wedok mulai saka cilik nganti gedhe iki ya ana bedane. kok iso? Nek ijeh cilik cah wedok, Ya. ki biasane diundang nduk. Nduk. Ki mergo ijeh cilik. Cilik. Nek wis cewek ngancik remaja apa ngancik dewasa, Gede. ngancik gedhe ora diundang nduk, Diundang. diundang mbak. Nek wis gedhe neh Nek wis gedhe neh ora mbak, diundang. diundang ibu. Ah, biasane wis duwe anak, duwe bojo diundang Ibu. Nek wis gedhe neh tuwa meneh. tuwa neh Nek wong lanang mang kan ki sing paling tuwa. Heeh. Nek wedok ora ki, Mah mbok kon balekno. nyi. Iku wong wedok. Wong wedok diundang nyi. Dadi kaya panjenengane garwane Mas Hartono, Mbak Lia. Mbak Lia. Heeh. Iku sok nek wis sepuh ya mesti nek wong alok ngene. Piye? Badhe tindak pundi? Nyi Lia. Nyi Lia. Nyi Lia. Iya iya iya. Pomo Yu Jarmi umpamane. Sok nek umpama arep lunga mesti ya ngene. Badhe tindak pundi? Nyi Jarmi. Oh iya ya. Contoh kaya bojomu. Bojoku Bojomu jenenge sapa? Sumarliti. Sumarliti. Lah kuwi sok nek wis sepuh paling tuwa, Iya, iya. mesti wong ngundang ngene. Nek. Badhe tindak pundi? Nyi Liti. garwane Ki Sendor. Badhe tindak putih nyiliti. Iki wong wedok nek sing paling tuwa. Nek sing gak roh terus dikuwepruk ndase. Lho, lah kok iso dikeprok iku? Lah ditakoki apik-apik malah nyiliti. Lho, iki mertandake nek wong tuwa sing apa wong wedok paling tuwa lho, Pak. Sing paling tua ya paling tua masa ndak putih nyiliti. Lah jare bojomu jenenge Trai Sumarliti. Sumarliti. Celukane Liti. Lah berarti nek wis tuwa badhe tindak pundi? Nyiliti. Garwane Ki Sendor Lah. iki le badhe tumbas blutru. Lah nek maratuaku malah mangkelno wong. Lah nek maratuamu Jenenge rak Rami. Rami. Lah iya, lek diundang rak Nyi Rami, aku wembuku keteles kabeh. Pancen kuwi julukane wong wedok. Julukane wong wedok-wedok. Mulane gandeng Mas Hartono iki jeh nom. Ya matur nuwun Mas Iya, iya. Hartono, Wahyu Manggala dina iki sampun ditimbali Amin, Mbak Lia. dalam rangka acara hitanan. Kitanan Dik Zidan. Malah kaporo ketoprak lagi teko wae disugati makman. Oh. Kowe mangan apa ora? Gak aku teko ngguri dhewe kok. Lho berarti urung nguman mangan. Joblas iku ah ning kono wis resik kabeh ana sithik mang ape tak pangan dibomahno malah.
Aku gung mangan. Ning kae ana prasmanan, nek umpama kowe engko lesu wetengmu luwe, njaluk dhewe ra apa-apa. Apa prasmanan kok aku terus kon tanda tangan kono nek ra buah ditakokno. Ya kudune buah ra masalah. Lah wis karo Mas Hartono, Mas Tono iki wis padha karo bathe dhewe. Jaman main ning kono ya dolan rene karo Mbak Lia. Omahe ya urung apik ngene iki jek lumayan saiki alhamdulillah. Omahe wis luar biasa. Tapi cek kalah karo omahku kok. Lho. Daleme Pak Hartono Delok ngarep omahe bayan kok ngene. Mare bayan cilik kok. Lho, sik to. Kowe kok ngenyek daleme Pak Hartono. Iki omah klasik. Klasik sokone kolaborasi karo bangunan modern lho. Delah sokone mok papat tok. Lah pancen nek saka ngarep iki umum ya papat. Ijek kondang omahku omahku sokone 30 kok. Omahmu kuwi sokone 30. 30 omahku. Niki lho Mas Hartono. Sendor raketang dagelan Mas. Dagelan kok padoni. Sakane omahe 30 Mas. 30. Hebat. Matoh Mas. Berarti Mas Hartono kalah karo sampean. Kalah saka mok papat. Ngarep ngene iki mbok wenehi pira? Padha karo aku paling papat. Ngarep mbok wenehi papat. Tak kei papat sing iringan kiwa 26. Lho, dadi ngarep papat, iringan kiwa 26. Pak, lah kok akeh iringan kiwa? Tre wong ape ambruk. Ngono tak suwanggoni nganggo saka pirang-pirang. Yu tak kandhani, ape ambruk yu. Gepring. Oh, alah kere. Lho tapi kan marai sopan. Sopan piye? Kok iso sopan? Lah nek ogak iki saiki contone kowe, nek mlebu ning daleme Mas Hartono. Iya. Ogak ndiluk ora bakal kejeblok saka. Iya jelas. Lah kowe lah nek omahmu? Lah kowe gak ndiluk ndasem rempul. Lah kok iso? Lho, miring marai sopan nek Mas Hartono daleme rak trimo ngene kan gak sopan. Heeh. Lah nek omahku rak sopan. Nek omahmu ngene kudune lho. Ya Allah Gusti, Mas Hartono nyuwun pangapunten nggih Mas. Ukiran. Iku jenenge kowe iki omah arep ambruk. Lah iya ndayang. Lah nek daleme Mas Hartono beda, sokone cor-coran sakmene gedene. Gede ya. Klasike ya ana. Kayu jati diukir. Omahmu apa ana ukir-ukirane? Lah gak roh kowe ukiran alami nguri. Nguri wingi Blandar wis ukiran sak sokone. Berarti mbok ukir. Gak ukir Jepara. Delok wis ambruk saiki. Lho jare ukir-ukiran. Angan rayap. Ya Allah Gusti, isin aku. Omahe dagelan kok dipangan rayap, tapi kan matoh aku. Matohe piye? Mbak Lia lho karo bojoku iku ijek pinter bojoku, Mbak Lia. Gak percaya. Sing percaya ya sapa? Lho, bojoku jaman aku duwe gawe, omahku ora ngene iki ora ana iku beras iso ning ngarep tumpuk-tumpuk omahku gak eneng ndek mben. Lho, ana iki apa gula, ana mie, ana barang dengah tumpuk-tumpuk omahku ndek mben gak eneng kok. Sik to, lah kowe iki ndek gawe apa ora? Ndek gawe. Lah kok ora duwe beras tumpuk-tumpuk, gula tumpuk-tumpuk? Terus gak enek sing nyumbang. Lah ya iki berarti seduluranmu kurang. Matoh aku resik. Kok iso resik? Resik gak enek tumpukan. Lah aku mang ning daleme Mbak Lia mengguri. Arep raup perkara aku bledunan. Walah kamar mandine kombian iso melok tumpuk-tumpuk. Oh, wong edan. Omahku lah kan wong ancen arep digawe. Ya najan ra ono kamar mandi ya ora apa-apa. Wong mburi panggonan ya wis kepenake ngono. Alhamdulillah. Dicepaki panggonan ning pinggir tegalan. Sahdu angene semilir. Ning ya pancen ya repot. Repote nek ketoprak main ning gone ora-ora. Kok iso? Ora ono kamar mandi. Iki sing paling repot nek arep pipis. Kok iso? Lah aku mang arep pipis bingung golek banyu. Cilang-cileng ra enek banyu. Ning wong aku dagelan. Terus ora kuwatir mergo aku ki duwe cara, Pak. Cara apa? Wis pengalaman. Nek main ning gone lapangan utawa ora-ora ngene iki nek pipis gak ana banyu rasa bingung. Nyonto aku. Aku ki pipis sak pipis sangu obat tok saiki. Lho wong penyakitan ya mbok omongno wong kene. Ora kok aku penyakitan ki nyonto. Lah kok sangu obat? Aku ki nek nguyuh sangu obat. Kok iso? Tak obat tabitno ngiwonengen.
Resik dhewe, ora ana banyu ora apa-apa. Iya nek ning pinggir sawah, pinggir jajal kowe ning pinggir ratan gedhe obat abetno kowe bakul pentol lho ndase ilang. Obat abetno samber trek buantre ra omong. Penting yo kamar mandi ya Bu. Ndase ilang terus kaya apa? Iso kaya tugu Pancasila. Ning mboten masalah nek perkara kamar mandi mengko numpang teng daleme Mas Hartono. Ora ya sono diperbolehkan. Amin amin. Ning dalem iku yo entuk, ning dalem iku mau do adus gak apa-apa. Lah nggih. Ning dandan ning isor wit jati malah apik. Ya sadu. Sadu wong aku mah gak nggawa apa jenenge lipen langsung muklek jompong terus tak nggo ilir-ilir. Seto ana dagelan kok lipen nganggo jompong jati. Tapi ketoke kok rada ndambleh iki. Kuwatirku ya jomponge ana ulere engko. Aduh luar biasa. Donga pamuji kanggo Dik Zidan sing disilamke disunatke. Mugi-mugi dados putra ingkang taruna ngungkuli bapa. Amin amin. Bapake dadi prangkat nek iso anake dadi bupati utawa gubernur, sok-sok iso dadi menteri utawa presiden. Amin. Oh iya amin. Iya toh. Dongane wong tua iki kudu ngono. Iya. Dadi anak iki nek iso kudu ngungkuli bapa, tegese ngungkuli ora kok terus idak-idak wong tua ora. Ngungkuli ben supaya luwih sukses saka wong tuane. Amin alhamdulillah. Wis ora ketang piye awak dhewe melu sowan ning daleme Mas Tono, Mas Har, Mbak Lia. Melu ndonga muga-muga kajate lir ing sambikala. Pikantuk nugraning Gusti. Amin. Iki lakone ya lakon suwunan berbaur Islam. Oh iya. Nggih Mas Har niku pun dikabari kalih bos e. Ana kabar apa? Bose mboten saged nderek siang niki nggih pun. Oh nggih, niki tapi pun kula pun padoske pesenane jenengan jarene njaluk dagelan Rai Naga. Mpun berarti Mas Hartono pesen. Pun pesen njaluki dagelan. Sidan barang ya ngomong Pak De Sendok, aku jupukno dagelan sing Rai Naga dan sidan lho Dan. Berarti ana bintang tamu. Ana bintang tamune. Sopo iku? Lho kok kowe sing metu? Lah ket mau aku ya karo kowe lho. Nggurimu. Ngguriku genah daleme Pak Hartono lho. Ana dagelan Rai Naga. Lho, masa? Kowe engko nek diuntal raimu. Lah. Wong kok senengane kok ngarani kancane kok Rai Naga. Kowe ku ora anu Kang Hartono iki moe ora umum. Ada apa sih? Ketoprak ijine nekano pengajian. Masa iya lho takoni Kang Hartono luar biasa lho jeneng nekano ketoprak jeneng nekano pengajian. Lho kiyaine. Lho kiyaine loro ngono kok. Endi? Kiai ireng putih ireng karo putih iki mau. Sing putih ndase kaya Sarimi mau. Iku gak pengajian. Lah kok ngaji mau? Iku trayo ketoprak man. Iku Sunan, kowe ngerti? Sing putih mang Sunan sapa, sing ireng Sunan sapa? Mosok Sunan rupane ngono. Terae gambarno Sunan Kudus biyen iki ya ngono kuwi. Raine Sunan Kalijaga iki ya ngono kuwi. Mosok Sunan kaya udeng-udenge bakul Sarimi ngene. Oh alah bener nek bocah koclok. Bener nek ora apal Sunan. Nek jenenge Sunan man, iku ya nganggo surban. Nah, iku terus nganggo cara jaman biyen iku nek dienggo ngarani iki surban. Surban ya. Diubetke ning dhuwur. Ha iya. Iku sing nekani ya sak minaki iki mau pengajian tekone sak mono akiye. Iki ora nekani pengajian celoko-celok. Iki Sonjo Sinonjo panjenengane Pak Bayan cilik iki duwe gawe. Tak takok cek endorke. Apa arep takon apa man? Kaya Sunan ki mau lho do dalil ndakek-ndakek niku do salat ta ora lah. Oh, ya jelas tahu salat to man. Ya salat aman. Ning kok iki mau aku ngerti bar dalil ning panggung. Astagfirullahaladzim. Lho meneh mburi kok entek rong piring mangan. Lha wong mangan kok gak entuk. Lah wong bar nyambut gawe kok mang. Yo bener. Ketoprak itu kan pekerjaan, bar nyambut gawe krasa luwe mesti ya dahar wong diaturi maem. Ayo do poso suwanu lah medhen mangan tek rong piring. Sunane jenenge Sunan iku ya menungso. Ngono ya. Mangan yo entuk aman ngetokno tenaga. Sunane ketoprak ya ndor. Ketoprak. Najan Sunan ketoprak lah yo tetep nglakoni salat. Ya muga-muga barokah karo Mas Hartono sak keluarga. Nang putrane sing di Dik Sidan kowe mbok dongakno Dik Sidan piye to? Ya didongakno enggal-enggal saras, enggal-enggal bali ning bangku pamulangan. Amin amin. Muga dadi bocah sing migunani tumrap
nusa bangsa lan wong tuwa. Amin. Ndi lek Dik Jidan, Dik Jidan. Iku lho jigrang ning kono iku lho. Jare kok wajahe mirip aku. Walah. Sapa? Dik Jidan. Dan si Dan, kowe diterani kembar Sariman. Ndi Jidan tidak mirip aku. Aku sing kono bapake kok. Lah wong Dik Jidan iku rupane bagus, barek. Lah kok mbok bedakno karo rupam sing ngene iki lho delokne. Mentolo Bu nek nyawang sing rai kaya ngene iki. Gambare kaya balita ya Bu ya. Lah, Ibu seneng iki lho Ndar, sing pojokan nek guyu delok kok Ndar. Lho, mau nek guyu ya apik kok Man. Roh aku kok ngono lho Ndar. Bareng aku mbek Rocky mang guyu ya biasa. Lho bareng kowe kok guyune karo nutupi cangkem. Iya. Lho lah sing kono kok malah ngene. Mosok jaraku nemen lah yo. Wes Dan iki cocok ah Dan. Sing mbok jaluk iki ya. Tenan. Iki bener sing dagelan Rai Naga. Iya. Naga nyembur kowe wah. Ya alhamdulillah ya Mas ya. Engko bengi ditata sing luwih rame. Engko bengi pokoke caos hiburan masyarakat. Nggih, siap. Niki konjuk kagem tamu undangan. Tamu undangan. Spesial jajal mbokmu kalau gelang iso wedine ngono mandelok. Mbak Lia. Ya, Mak, ngono ku ben bojomu seneng. Kowe nek mergawe nek entuk duit akeh, duitmu klumpukno tukono gelang sing ngono kuwi. Alah, tak tukone lagi rodine didol nggo bayar bar Mekar, bang Senen, bang Selasa. Sing repot iki malah nggo bayar bang setan iki lho ya. Kaya bang setan. Tunggoni ngantek maghrib. Papa, aku ditenggoni bang setan, Papa. Ngene ngono. Santo bojomu nek ngundang kowe papa. Papa. Hebat no. Ora percaya kowe? Ora percaya. Nek ngundange papah niku ya percaya, Bu. Tapi nek cetha papah aku ora patek nggugu. Kok gak nggugu? Ora nggugu wong jarene untune gingsul. Lah umume gingsul tak pira, Ndor? Lah iku lho loro siji ketok cantik ketok man. Wong bojo mlimo gingsul ning ngarep kok. Batinku malah ayu malah akeh gingsul malah ngono ene. Ono nek muni papah paling ya. Bojomu berarti merongos ya, Mas? Ora merongos. Lah jare untune maju kabeh. Cangkeme gak kamot. Ngenyek-nyek guyune. Grup iki lho ngenyek nek guyu. Mbak Lia Pak Bayan wau sias ajeng niku, ajeng napa traktor Saben. Napa? Bojomu memeh disilah, Man. Napa? Untune bojomu rak maju, merongos. Ameh dinggon traktor, ngombine ya Bu dikombi ya nggo ngombi ya ya. Nek kombi cocok aku. Ngombi dekolem iku. Bojo kon ngombi. Dan iki lho ameh dinggon ngombi. Mosok. Ayo, Mak njaluk lagu apa, Mak? Nyanyi apa, Mak? Lagune apa, Mak? Ayo, Kim. Iki lho, Mak iki lho, Kim. Nggih, ngersake lagu napa? Napa? Ibu. Sak lagu apa? Caos hiburan sing penting caos hiburan. Caos hiburan karo semprose asik. Capek gunung. Prerong dine dibur dene. Wah, nggih. Siap. Ya wis, mbae ngersake capek gunung, ya diaturi capek gunung. Capek gunung. Langsung apa dia? Langsung mawon, ae, Mas. Medale sampun sonten. Bapik, awake dhewe caos hiburan dina wengi, Mas. Tetap semangat. Bersama Masih sampai Desember. Yuk. Siaran. Karuan nek bon suwisan nek kontek pisan. Nggih, ugi konjuk kagem tamu undangan ingkang katemben rawuh. Sugeng rawuh. Ganti mic Mas Gentong error ketoke Mas. Sing iki. Wis yo. Ngilah niki. Ah, sing iki Mas. Raja Bon, Patih Bon, Temenggung iki ketuane Bon. Mangga, ayo Caping Gunung. Dagelan lebih pangkat. Iya. Spesial kagem tamu undangan panjenenganipun Mas Hartono dalah Ibu Lia. Buat Mas Hartono. Sinambi ngresepi sejarah.
Mbok aturi apa Bu? Langgih. Caping gunung. Pamundutan simbahe caping gunung mugi kenane penggalih nggih Mbah. Mbahe seneng penting. Sing penting cocok. Amin nggih. Syukur bisa caping gunung sampun katuran matur sembah iki mergo lakone jek dawa pamundutan ya di dokumen di live streaming langsung RHS. Ayo do nutuke lakone Mas. Monggo. Ditinggal turu. Aku ya melu turu ah. Melu turu apa roket ah. Roket iki takon. Aja.
Melayu jane nek apa to? Oh, lah layak dagenan. Aku nek ra melu rauman iki. Kapang sangat. Enak. Yen pancen koyo ngono, dimen kangen kulan kangenmu tinambani. Ayo tak ganti ora tilampang gulingan tak ladeni ya. Monggo kula piraken. Ya jebule pinter. Ninggal kancane. Dola apa? Ujar apa? Apa dong? Wapri. Wapri. Waduh, ya ikan rebet. Marah itu. Gicike rono. Wes sing wedok polahe ginjal. Sing mancal. Coba jarak. Kelakuane. Kok menam ya kaya ngono kuwi. Lah iso. Gar. Lha apa? Ape nginceng nek menawa urung dikatoki? Ora dikatoki. Kok caramu ngono? Gar. Wis bar para sinceng. Urung. Kowe apa kowe? Ae wonge urung katokan. Sing mbok inceng ning kene kok. Iku lho wonge urung katokan. Kowe ijene sapa? Yo ala tukang adang. Lah dalah. Ora usah dibenakno. Rasa wis seru. Ngono yo. Aku ora lapo-lapo. Ora apa-apa piye aku yo ngerti. Sing ning kene yo ngerti kabeh lho. Ora weruh apa-apa kowe. Aku ngerti. Suara apa? Suara kucing kecepit. Iku dudu kucing kecepit Kakang Mas. Niku wau kula tebas-tebas kasur biaguk. Wong kucinge mlayu kok dadak sih. Iku gak apa-apa. Selak. Aku ndungu suarane kuntilanak. Kuntilanak piye? Aduh ya. Wis ora usah selak meneh. Ya Seksine wis ana. Sendor lan kowe Rakim Sariman lan Kakang Pemanan. Ya wis tak akoni. Pancen aku lagi wae tumindak sing koyo ngono. Ngono lak rampung perkarane. Nanging piye? Jaluk kowe kabeh gelem nyimpen wadi. Nyimpen. Perkara nyimpen wadi ki gampang. Gampang. Paton ana opahe. Tutup mulut. Engko tak wenehi dhuwit 100-an. Dhuwit wis ora ana gunane. Gunane. Oh yen wae dhuwit mengko tak wenehi nyampe sing ayu. Iya. Butuh. Ora butuh. Lah terus jaluk ijol apa? Uang koldi. Jaluk uang koldi. Pokoke ora ketang tul aku. Tul tak. Kari mbok wae ya ora mbok iki matur wae. STOP. Stop. Pokoke ora ketang tul. Sik. Upama Rakim ngono sana miso-roso. Sendor ya aneng ae rada rasa. Lah kowe Man Sariman yo sing mat. Aku ndelokno karo isa-isa. Lah kari gelem ora
lagi mau tak aturne. Nggih, sabar. Kula ngadosi setunggal bloko setunggal. Nek kok nganti ora kuat ronde tak ketok. Musuh aku dhisik anti aku. Raiso. Timba ala gambre. Om ya. Om, sing putih kalah. Siji, loro, telu. Bener sing putih kalah. Kalah. Malah keplok-keplok ngono. Kalah kowe. Ane paling kuat kira menit. Ya, tele-tele ya. Bang. Kurangan. Iku kok nek mati tak ambekane basa. Piye rasane? Rasane blung. Karo wong telu. Wong telu. Ayo pipanes. Karo wong telu. Pimpa. Ora adil. Pimpa. Gambreng. Wis iso bolak-balik. Iku lho. Wes, kowe engko piye? Ngene. Kowe piye? Ngene. Oke, Limpa kayung gambreng. menang aku. Berapa? Aku mabok. Oh ya gua. Lah aku tau lali mbakmu. Wah, kok kene sai-sai. Ayo. Wong loro ae. Wareng. Wes. Ongkok kowe dhuwur aku ngisor. Opo sing ngrabani? Wajon iki sai-sai tenan iki. Sai-sai tenan iki kok kene. Iya tadi. Ngene. Iki kacau karo loro iki. Ayo kan. Bareng ayo. Wis ya. Aku mbek kowe. Iki terus awaje sai-sai. Carane no, Carane piye? aku sing lakoni kowe sing ngekeki supporter. Ya sai-sai meneh. Ora. Kowe sing surak-surak. Gak pol keri aku. Wis barang denga sing penting dadi. Lah kok selak di adai lho. Wis rada menep sithik. Mosok wis kanggo wong telu kok. Ya krek. Ngei anjor aku dak isa-isa tenan. Aduh, Man. Ayo, Man. Biar apa loro? Oke. Kok kabeh do mlebu sop tak obrae. Sing mlebu Taman Sari karo Kenyamat ndase gundul loro. Wah, bingung iki. Aja melayu kowe. Copet maling slumpuk iki. Wae bodhone ame turu. Modalan. Lah iki apa sentir iki apa iki mau? Kowe marangi jak bareng kok. Oyok-oyokan nang ngene iki. Wis tenang ae. Tenang anggere wayahe aku mbok oyok, wayahe aku mbok oyok. Yang keroke ana. Ning aku tak isae iki mau. Iji sik kan. Ayo. Urung tak isae. Wis, Man. Aku isa-isa malah wis kesusu.
bajigur. Sing gawa kowe lho. Aku isa-isa tok. Kalau sing anu wae. Aku bagane isa-isa kok ono poso. Wis sangi wonge. Hormat. Kira yang kira iki. Ya. Ora ya. Tangi. Piye meh? Bet, tangi bet. Iki sing gawe perkara iki kowe lho. Usahaku lho, sendor lho. Sendor. Singep kok. Aku Kowe nggawa singep iki tanggung jawab kowe. aku delok terus ngelapi tok didoyak kok. Saiki sing nggawa sing iku. Sing pisanan jenengan lho. Lho. Sing nomor loro sapa? Ora sabino. Iki ono. Wes mati-matian sing nom. Wah, aku ngelapi tok aku itu. Terus. Kabeh pating blasah. Mongko ngertiku. Sing mlebu taman cedak barang kali nyamat iki ndase gundul loro. Ora. Iki yo ora. Iki yo ora. Loh. Ada apa sih? Saya tidak ngapa-ngapa kok, Pak Di. Aku mau ngisa-isa kok, cekel. Saiki jabeng sujud. Nalika mlebu taman Jemara, sing tidurus mikir nyamat sapa? Ora ngerti aku. Mergo sirahe gundul. Sing gundul aku tok. Sisi sapa? Enggak saya dibuka kresek kalau. Buka aja. Wah, aku mau ngisa-isa kok dene yo. Balekno wedhus. Wah, semangka iku mate racun. Kalau ben gak kok karo kae. Ya. Sirahe ora gundul. Aku ora Rambut gundul. kok. Dibuntan resek dase. Iki lagi bar keramas ya. Tili. Ya iku biang lagi nanti ujar ajur kabeh kok. Suwe kabeh kok. Ora. Sing gundul kowe. Gak perkara. Wah, wis iki bae-bae ngelapi kae. Ayo. Sing gundul. Aku. Aku ayo. Aku delok tok aku ngomong. Lho ta piye? Ngene sing gundul. Jenengan salah lihat. Lihat jenengan buatan kula kali niki. Watake sing mriki. watake udah ndas iki. Ya. Ndas liyane. Buatan Ndas liyane sing gundul akeh kok. buatan sing gundul. Enggak ndase buka. Iya, Mas. Ndase gundul sing asli cilik ora sampe gede kok. Niki keramas nembe keramas gareng-gareng ya. Ya. Iku sing imbang ping telu aku delok tok iku. Saiki ngaku. Sing gundul loro kowe apa kae sing tumindak? Ikol Mbak. Ya? Nikole. Kowe apa iki? Niku. Iko ping telu aku ping pisan ora tutup. Padha wae. Kuaten dia. Ame tak mulai bohong ya, tak melayu ha. Aku mau ngisa-isa. Tak oyak mlayu. Sing mburi sapa? Ya iku setane kok. Aja lah ndas kowe. Ndas pilang jet. Nak wae. Napa? Kowe tumindak kaya jalan. Buatan. Tenan. Nggih. Ora tenan. Buatan. Sumpah. Yakin? Yakin. Muga-muga sumpahmu mati. Ora duwe bayaran. Rempon global. Sampeyan titeni nek apa sing anu dak ngono Mbah. Oh, alah Mbah Nasang. Lho, sing apa
dipun sampun cetok. Wahyu lho Yai. Wahyu iki lho Yai. Wahyu. Aku tak wahyu Yai. Wahyu matamu ngono. Lho. Iki to. Perkarane apa perkarane? Panuwun sampun wani mlebet. Wonten senengipun nyamat. Nyataipun ngasta singgepe nyamat. Sik. Colke. Panuwun. Nggih, kula. Promosonan. Apa bener kowe mlebu sentonge Kalinyamat? Oh, boten promosonan. Nanging kowe entuk iki. Nggih. Nek ngono wahyune tiba kowe. Lah, kula tak wahyu. Pacah. Ate kok. Sik to. Apa ono? Bablas. Lah nyatane kabeh sing padha golek wahyu do ora entuk. Boten asal. Sing entuk mung Panuwun. Panuwun. Bojone Panuwun. Kira bener sing ngepe Kalinyamat. Nggih. Supaya gamblang Kalinyamat tekake kene. Elon-elon, Nduk. Ya niki pun elon-elon. Ayo, engko nek banter kena peri. Wong 5 piye kowe tanduk? Kalau musungan penyan kok indali Jumatan. Kelangan apa ora? Boten. Kowe ora kelangan singep. Singap. Lah iki Nggih niku singap kula. iki wahyu. Wahyu. Sing wahyu kowe. Wahyu. Lho kanthi kuwi iki ngene. Kabeh para wedra diwenangake golek wahyu. Malah kedadiane beda karo sing dikersakake Kanjeng Sultan. Bentenipun kados Iki Panuwun ning papan kene malah nggawa singepmu. Mula kanthi kuwi iki ora ana pengadilan sing iso ngadili wong demenan kejaba dirabek. Nah, nggih. Kedahipun nyamat pun jodohaken Kamas Panuwun. Gandeng sing nggawa singepe iki Panuwun, kowe gelem ora gelem kudu gelem dipek bojo Panuwun. kalih Panuwun. Iya. Boten karek. Apa kare kula mawon? Kula mawon. Sing nggawa singep apa? Ayo. Mboten kula melu ngestreni. Nggih. Kula melu ngrestui. Nggih. Melu jagong tuwi. Jioni malah. Ya iya. Sapa wae sing nggawa singep. Ya iki buktine singep lho ya. Sing nggawa singepe Ratu Kalinyamat kudu gelem ngrabi Kalinyamat. Sing pisanan Ha iya sing pisanan. betul singap. Sing gawa. Lah ngapa kowe kok tanganmu kok ngene? Niki lho sing gawa pisanan. Apa aku? Mboten Ndara. Mbon nek jenengan pateni mau mboten ora. Lah sing gawa nah Panuwun. Panuwun. Nggih. Oh, mergo ngene Panuwun. Pun promosonan. Ya arep kok kepiye wahyu tumiba nyang kowe. Nggih. Mau kowe ngepek Kalinyamat ya. Kula ngepek bojone iki. Iya. Waduh, matur nuwun. Kalinyamat. Gandeng Wahyu. kowe dadi bojone Panuwun. Kowe mapano ning Panting Jepara kanthi gelar Ratu Kalinyamat. Panuwun yo ngono. Nggih, mergo wis dadi bojone Ratu Kalinyamat, jenengmu ora Panuwun meneh nanging Sunan Hadirin. Kowe kapasran bumi ana ing Jipang Panolan, jumeneng Hadipati nyang Jipang nganggo gelar Arya Penangsa. Assalamualaikum. Arebet iki bejane. Mergo isih ana tinggalan ana ing alas pojok babaten syukur bage bisa dadi kutha ya. Aja lali njaluk tulung karo pemanah. Mestakaken gawe. Sing kowe wong telu. Kula nggih. Nah, ning sisih kidul gabus isih ana nganggur. Nggih. Mengko suyik tak kandhanane. Ayo penono wong telu ya. Nggih. Nggih nganggur iku nggon begendekan. Kula tak ngangsu ae. Mula kanthi kuwi sakabeh kaluputan ayo bareng-bareng dipendhem ning bumi Pangapura. Amin. Supaya bisa nuwake karahayu lan keselamatan. Amin. Uga bisa lumeber utawa lumuntur marang ingkang kagungan kersa. Amin. Sabubare muga tansah pinaringan panjang yuswa sarta jebak rezekinipun. Amin. Kawiyatan paripurna.